Halo lur, salam yuhu lur, mantap lur. Iki lur, sesuk ki wis poso lur, sesuk wis poso. Nah, nek aku ora kuat poso sedina, sesuk aku meh izin utawa jembilit sik lur. Yo sekirane yo kurang luwih ki yo setengah jaman kok lur. Kuwi meh tak manfaatke lur. Setengah jam kuwi tak manfaatke nggo njikuk sego kambi lawuh lur. Yo bar kuwi terus kudu tak entekke segone mbilawuhe ndak mubazir. Lan pokoke iki aja nganti sisa. Soale bulan puasa kuwi kudu tumindak sing becik, sing apik-apik. Pokoke mangan ora oleh nyisa. Lah nek wis bar kuwi aku lanjut poso meneh lur. Muga-muga kuat ben kaya kae-kae.